sampun lenggagrin cobi ya senajane sire ngarengok nggih wong sing jenenge pangan ora temumpang lambeng nggih Mbok leres pangan temumpang gawe angger wong nyambet dadi kantene keringet insyaallah duwite berkah amin amin Allahumma amin wong iki ya sekancar rombongan timbali nang Jeruk Legi Kulon leres samatane Jeruk Legi daleme Mbah Wardi nggih Sumo Wirejo. Nah, Mbak Sumo kalian Ibu Jasima sing luar biasa ya. Sepuh ning semangate. Ya, semangate ampuh. Sepuh saka tembung asepe bisa ampuh. Oh, nopo niku? Wong tua gue bisa sembur ya pitutur. Nggih. Pirang bara uwur-uwur. Nggih. Sembur wong tua ndongakna karo anake muga-muga dadi anak sing sukses. Amin. Ora ana wong tua ndongakna anake muga-muga anakku ngesuk uripe ora gendha ora ana. Mboten enten nggih. Kabeh wong tua tetep ndongakna anake dadi wong sukses mulane wong iki nganakna syukuran sinambi gong lubari nadar. Nggih. Pak Sumo Wirejo tai Pak Wardi kuwi mbiyen taun be pengucap kapanane anak lanang wanger wayangan
pas pengantenan kowe arep melu ngibing karo biyunge. Nice. Sampun lakon nggih? Sampun nggih. Alhamdulillah. Kowe sing jenenge sembur tawadonga, pitutur. Ya, pituture. Wong tua tetep nuturi karo anak, umpamane ora bisa diomongi dek di sekolahna. Nggih. Dadi wong sing pinter. Nggih. Zaman iki zamane kudu sekolah pokoknya niku para sederek. Nggih. Men duwe ilmu. Wong anggar pinter ora gampang dibodohi nang ngaring wong anak-anak beda ngger ora sekolah. Leres. Lomboni nang batire dhewek. Nggih. 3 tambah 3 pira, Mas? Kudune kan 6 ya. Ya. Ora sekolah 3 tambah 3 pira, Mas? 4. Anak 33. pedal kali kowe 3 ping 3 dadine 7. 3 ping 3 dadine pitutene. Ana bae. Oh. Nah sing rong tuas diwengesna pendere sih ya lho. Matematikane urung lulus. Ya, kari dhewek bar sembur pitutur uwur-uwur wong tua ora eman-eman banda karo anak. Leres. Mamane nggo seneng-seneng aja iki dasare piyayi sukses. Nggih. Mas Dedi piyayine sukses. Tepuk tangan buat beliau. Jan luar biasa pokoknya. Sing ngriksane si akeh apa ora Gus? Tesi niki Karo kon padang hati-hati ya Gus. Nggih. Nang pinggir jalan raya. Betul. Kok ana mobil ngebut. Nah, nggih. Sudah ada hansipnya tenang. Oh sudah ada lampu yang merah-merah itu ya. Habis sana sing ngatur. Oh yes tenang bae. Sing penting nyambut gawe karo hati-hati nggih para penonton nggih. Nggih. Mangga hiburan malih. Monggo. Ngaturi siapa ya? Oh iya sing klasik disit nyong kok kari sing mandan Undangan. ora klasik. Nyong jajal Sinten? anu Desi kon nembang eling-eling Banyumasan Ya. cengkok bege-began ning karo ngadeg. Nah, Ya iya. nembang Ya. ya ngibing. Joget. Ya joget ora karo selendang ora apa-apa. Moji cici Yuh Momo luroji sarone Mas lenggere Sabdane sanggrong dikate-kate ngasuh saurip nang alam dunya bejane sing sabar nerima mula kudu meli lan ngasada kowe seranya eling wong eling bani yo maning bali aman eling ono wong eling balik nang dunya konas kenes bicarane eling ono wong eling balik nang dunya kowe seranya romi janur gunung sakulon banjar patoman sakulon banjar patoman ati ngaring wong bagus kasih kakane ramba maneman ati ngaren jagong sila ora Pancasila dasar negara dendeng jahe mega malang barang sore terang sore mati mayung iya ditinggal bulan-bulan rambat maneman mati mayung ditinggal bulan-bulan janur gunung sakulan banjar
kok pinter nembang eling-eling asline lahiran pundi, Mbak? Jakarta. Jakartanya gonggoman mana, Mbak? Jakarta Timur. Oh, daerah Bekasi apa Pondokopi? Pondokopi. Oh, kok jenengan iso-isane tresno karo budaya Jawa ki jalarane apa? Apa pakmu mbiyen seniman, apa ibune seniman, Mbak? Pakku seniman. Oh, bapaknya seniman. Nggih. Apa nang Jakarta ana lengger, Des? Ya nak, Oh, jenengan mbiyen seneng karo lengger sapa daerah kene? aku gana seneng lenggere bulik sop Terus karo Nining Triana. Mbak Nining. oh, mbiyen Iya. ngefans Mbak Nining Triana. Mbak Nining ya. Mawon. Jajalnya kan ketemu Des. Si mbiyen teh si Prawan ya. Iya. Zaman kanggo nang sumur batu lan dilalak. Iya. Si iki Bali wis Si cilik banget. Si cilik banget. Si iki bae cilik bae kok. Ujarku wis gede cilik bae. Iya ora apa-apa lah. Nembang Des. Nembang apa? Ujarku mbiyen kono nembang langgam ya tayang apa-apa ya tayang sing kok ketone dadi bareng sering melu ebek apa senenge nembang ebek apa priwe mbok ana lagu kepentingan jajal. Aku ya karo sinau nembangi ebek barang. Oh kayak gue. Iya. Ning ya pancen pinter. Penonton pun sinden wayang karo sinden ebek cocok sinden ebek. Bisa nih. Sinden wayang dalange kanggo bae sing lanang ora tuman apa-apa. Nah, anggar sinden ebek. Sinden ebek si main kanggo nawan tok wengi nang ebek-ebekan dewek. Walah. Wah. Jan. Sami purun mboten pakai ebek-ebekan kandidasi. Boten lah. Sinden titising Sanghyang Bathara Wisnu. Ayo. Bisa triwikrama jare pelong deh sing ngomong kae Wisnu mangkat apa ora Wisnu. Sinden ayu-ayu kok diundang Wisnu. Wisnu ke tembungane wis golengan lu iku dari Wisnu. Wisnu. Ya Wisnu jenengan dari di Betara Wisnu mengen apa ora kayak gue. Mangkat tenang belong. Aku kayak gue. Iya. Ngomong Wisnu. Iya Wisnu. Ya Allah. Terima apa ora? Tenang. Dewa sing ngandung kabagyan tenang. mang gue Wisnu. Yang bisa triwikrama lho, Wisnu lho kayak wayang pinggir dek kayak. Kayak bisa triwikrama gede derek kayak. Oh iya, heeh. Angger gue tak dadi kresna. Wis arep lagu apa? Mau layang kangen. Oh iya. Siap. Tayang. Insya Allah. Yo dari Mbak Arnita yang sedang live streaming mungkin juga ngefans sama penjenengan dari Jakarta. Oh iya Jakarta, sama-sama Jakarta. Iya, dari Iya. sana jam 4 seprepet. Jam 4 seprapat ya pada baik lah. Ayo, dangdutan kayak apa jajal karo sinden kan Jakarta Pondokopi.
kaya sinden Kanaring Cirebon kok. Karakternya. Wis tau nembang perapatan celeng. Wis. Suaramu kan gede, dadi kok nembang celeng-celengan ya pas. Iya. Ki udah celeng kayak genjik. Lah cilik sih. Angger celeng gede ya. Genjik celeng kan gede. Oh iya. Dari Bos Warto yang minta lagu perapatan celeng. Ayo. Nggih. Jenengan iki lagu-lagu lenggeran mesti hafal. Insya Allah. Insya Allah nadane sing gede. Bocah cilik suara gede. Tamat SMP kok. Bojo ya des lah. Isa lah ngesuk lah angger ora kerainan. Golete sing kaya ngapa ngger bojo? Ya golete ya sing gagal lah. Gagah gede dhuwur. Gede dhuwur. Nang dandane keturunan. Iya, wong aku cilik. Ning wong angger dilala anak ketiru biyung bre cilik kek. Ya ora apa-apa wong tirune biyung. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa wong anak-anake dhewek. Iya. Ya isa. Anakku lah tiru Rama anakku. Lah yang kuang bahaya angger misalkan tirune wong liya. Iya pancen ya tiru biyung. Iya. Ora apa-apa yuk. Iya. Perapatan celeng dari Bos Warto. Mangga bos. Bos Warto, monggo. Niki bos, perapatan celeng niki celenge bos. Perapatan celeng. Ya yuk, jal. Tarik mas. Monggo. Bos Warto, monggo. Monggo bos. Yo. Jelas tak. Bos Warto. Bersama ing mata anak
Sampeyan sadaya padaku desa cilik kumpul para nayagaya rombongan waya Tepuk tangan, terima kasih bos, matur suwun bos. Terima kasih bos. Terima kasih bos. Berkah selalu nih bos. Semoga tambah sukses, tambah lancar usahane. Seneng nyong duwe ponakan. Lho bosek, karena ning penggali maringi rezeki. Iki nyong duwe ponakan maning. Siapa ya? Kendi Wulandari. Ya ponakanku. Ayo weh, karep nembang apa ayo weh. Lagune napa mali nikah Ken? Nikah ngenteni. Lagune napa bos? Lintang Asmoro, Kenti, Wiwin. Kenti Wiwin terus Wiwin. Wiwin ya. Win. Oh Wiwin, Wiwin, Bawi. Lintang Asmoro apa peluk bareng ya? Nyong duwe wiraswara ngene wiraswara. Dung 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 dung. Dongakna pengantene lagune Lintang Asmara. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala سيدنا محمد اللهم ربنا تقبل واصل ثواب ما قرأنا في هذا المجلس وينقل dalam eko suaryo khususan pinanganten kekali khasam wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma sallayna ala sayyidina Muhammadin wa taqabbuli minna barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair ya rabbal alamin. Lintang Asmoro buat pengantin berdua dan juga buat tamu agung, monggo. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin Allahumma. Sekarang Bos Adi.
hati yang dipikir jalan raya. Yeay. Ayo Mas, ayo. Siapa toro hati Momelek manis hati Setiapku bisa adueni Parang satya sulasmi Loso kangen alim putih. Bulan hati saksi upayane dan anggalen janji janji supaya Wong ayu, hei. Ayu tresna kinarya tombok saja ning ratenku uang bagus antep rasa hatiku tresnaku tulus rening kalbu Senadyan ngarungi karo segara tresnaku ora bakal terana senadyan ya Allah oncak sakara tresna rapi sakti Mas Adi, terima kasih. Luar biasa. Win tanduk Win. Oh tanduk. Yang tadi kepengin tanduk. Jajan Ya, dan matur Pak. Nyuwun napa mali Pak. Singgula saged Pak. Nggih monggo Bapak. Bapak sinten? Bapak Adi napa sinten? Nggih Bapak sing periksa. Oh Bapak sing mriksani. Nggih monggo ajeng napa Umpami niku tandukane. napa bareng Pak? Parang Pak Krikis. Oh kerinduan. Oh, kerinduan. Duet kali panjenengan. Mas Adi monggo. Pak izin. Aja Mboten sini izin. napa-napa, monggo. Andi tanggapna aja izin. Kerinduan. Ya, langsung Mas. Rinduan, rindu kepada kerukunan. La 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 la. Ra, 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 ra. Betapa hati rindu pada dirimu. Duhai kekasihku, segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku, aku juga lincah maya sikapmu aku sangat rindu kasih sayang darimu semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu supaya kita dapat bercinta lagi seperti
jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sama kalah hatimu, sama sayang. Aku tahu jangan Tarik sih. semoga cinta dapat bertemu lagi seperti dahulu. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Luar biasa Mas ya, thank you, terima kasih matur suwun jan. Siki penyanyi dangdut Kenti katuran jumeneng niki enten pamundutan ku nanti kau di pintu surga. Madeni temen tanya ngapura kan? Nggih. Ku nanti di pintu surga. Kuwi numen ceritakan kebriakan. Apa nang dunia nurak lakon mbok ya kan? Tidak bisa bersatu. Oh kayak gue. Oke. Oh tidak bisa itu bersama. Betul. Oh ya seperti temanku Petor. Iya. Nang apa gue? Oh ada ini teman saya juga ada yang tidak Kadang. kelakon sampai sekarang. Tidak lakon ku apa tidak lakon? Menanti di pintu surga. Niku albumnya sinten Mbak Kenti? Dedi Kempot apa? Sanes. Roma Irama Irmawati. apa? Sewotomo? Irmawati. Oh Irma. Untuk Irma dia. Oh iya iya. Iya, Irma ki ya Irma. ora. Dwi. Ya nabawane apa ora? Waten. Oh mbok jajal kaya ngapa yuk? Nyentak riyo kenapa aja gane teng nabu ya apa ora Mas? Kudu ta iya. Asal dadi rombongan. Ket mali. Ku nanti di pintu surga ya. Hai dari ler. Bima semakin di hati asik langsung gawe koplo men buket ya. Darjito asli.